Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan wanget-anget BRVE Matic 2023 pemakaian 2024. Warnane kalem, ganteng, lampune sipit, model terbaru. Tumpakane penak. Iki kuncine wis kiles ya? Kuncine iki wis kiles, pakai tombol koyok kuncine Pajero. Kamote sak RT. Ayo kanca-kanca sing kepengin iso teko langsung ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya. 082 225 07 3658. BRVE Matic 2023 pemakaian 24 dijual khusus kredit 215 juta. Kalau cash 220 juta nego di tempat. Bisa cash, kredit, tukar tambah cash, tempo tambah bunga. Lampune wis apik ya, LED, wong jenenge model terbaru, facelift, ganteng. Ayo buruan teko langsung ning showroom. Kita sepil dalamnya, Mas. Nah, iki jerone wis istimewa, jenenge mobil anyar. Yo apike ngene iki yo. Ya wis cover jokan. Tombol setire kanan kiri. Kontake pakai tombol TV. Wasene dingin. Pokoknya maknyus. Ayo mas-mas, mbak pak mak ayo ndang sacet moro ning gone showroom Pahala. Mobile wapik-wapik. Plate lokal istimewa. Oh, AC-ne double. Nggone longgar. Pokoknya nyaman dienggo perjalanan. Sing kepengin moro iso langsung teko ning gone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linayah Putri. Nek ketoke kangelan telepon mesti para Mbak Nulung. Ki penampakan dari belakangnya ya. Wis ana kamera mundure. Jadi tinggal pakai kari ngisi bensin. Ki penampakan dari belakang. Longgar iki joke nek ditekuk, bagasine ya ombu. Iso didelei spring bed, iso turunan rame-rame. Lek watis ya. Oh, nek sing terbaru iki dongkrake ya padha ya. Manggone nek nggone kanan. Bagasine oh ngene jebule Mbak Nunung ya lagi padha urung ngertine, buka bareng-bareng jebule ya ngene iku mau. Sing kepengin kredit iso dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Kelebihane BRVE Matic 2023 pemakaian 24. Iki spione iso nutup dhewe. Mau ya tombole wis karek dudul koyo Pajero. Lah nek kanca-kanca kepengin iso DP online ya iso, mrene malah luwih apik. Monggo dilarisi. Piye kabare TKI ya padha rak pengen nyenengno keluargane, lampune apik LED. LED ganteng. Belakangnya ya ini. Dari samping. Iki wis ana apa iki jenenge iki ya. Iki gawan asli pabrik iki. Tanduk bawaan dari pabrik. Spion bisa nutup di sendiri, bane kuandel-kandel. Kilometer piro ya iki? Kilometer baru 20 ribuan. Tangan pertama dari baru, warnane ganteng, kalem. Ya iki jenenge BRVE Matic 2023. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung sore-sore ketengkan anget-anget kok gorengan pia-pia. Ki jenenge Expander Cross 2021. Warnanya putih skin kanan kamote sak RT. Sopo sing ora ngerti jenenge Expander? Tumpakane penak, mentul-mentul, sobekere empuk, kamote sak RT. Nah, wingi sempet kosong, sing kepengen ayo ndak sacet moro ning showroom stok terbatas. Ki plate K, warna favorit. Matic loh ya, jarang ada. Tipe paling tinggi, kuncinya kiles, spionnya bisa nutup sendiri. Tertinggi ki ganteng, grille, mulai peleke, wis 2 warna. Iki pronyol-pronyole asli gawan pabrik ya, ganteng. Jarang ada iki. 6 sasi pisan belum tentu ada. Masalahnya plate K. Nek H beruh, nek K jarang ada.
Iki tipe tertinggi, jadi ra usah raget piye-piye. Asli koyok bentung, cover jok, barang dingai iki gawan pabrik. Lah, saya kepengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Expander Cross 2021 tangan pertama dari baru dijual khusus kredit 250 juta. Kalau cash 255 juta nego di tempat. Wingi ireng doroyoan. Monggo Mase, Mbake, Pake, TKI sing pengen nyenengno keluargane. Iki lho pumpung ngono, ayo satset selak payu. Kita sepil dalamnya, monggo. Penampakan dari dalamnya super istimewa. Jenenge mobil mewah. Jenenge mobil mewah ya. Mesti apik. Oh, joke kulit. Setire kok jeruk purut, tombol setir ya kanan kiri. Iki karek dudul kayak Pajero. Lise, jadi nek tipe tertinggi dashboard iki dua warna ya. Ada silver sama coklat. Matic. Ayo mak apa ora pengen sing mobil tuwa iso dijolno 6. Sing bangku 2 iso dijolno 3. 3 ijol 3. Kilometer baru 30.000. Apa ora nyaris baru. Monggo Mase dilarisi. Wis istimewa. Nah, ini penampakan dari tengah. Joke kok ora tau kelinggihan ya. Kelilum-kelilum. AC-ne double, dingin, longgar. Nek tumpakane mak aja diragukno. Mentul-mentul lho koe. Leader penjualan iki angger dina payu. Mbak Nunung sik apa iki nekakno kudune sing paling akeh ben pelanggannya ora kecewa. Expander Cross Matic 2021 bulannya 8. Tangan pertama dari baru. Monggo ini penampakan dari belakangnya. Wow. Iki mau kameranya burung ya. Oh iya, tipe tertinggi lengkap ya udah ada kamera belakangnya mundur. Jadi tinggal pakai. Oh, nyaris baru. Ini penampakan dari belakang. Joke iso dilempit, iso dienggo turunan, wis pokoke nyamane pol. Kelebihane nek mobil mewah ana nggon adan ndok, beras, buah ya ana. Wis pokoke kari nganggo. Nek masalah dongkrak ana nggone dhewe dadi sisih kanan. Monggo sing kepengin langsung bisa WA Mbak Nunung ya. Mbak Nunung ki nggone jero. Nek tengah desa tapi nyata mobilnya apik-apik, plate lokal. Warnane favorit, putih skincarean Kamote SRW. Sing wingi sempet takon, monggo nek roh langsung rene. Selak payu, spot ono, terus cross ono. Monggo kuncine wis kilos kabeh, tinggal pilih warnanya juga K, platnya sama K-nya, warnanya juga putih. Tinggal sesuai budget iki. Monggo dilarisi. Buka sampai malam Mbak Nunung wong kene ngomah. Ki Desa Cebule RT 3 RW 3 sebelah Pondok Linah Putri. Wes lampune LED apa nah ditakokno. Celirit. Guweneng gubedi sorot lampune. Wis ngono ae yo. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko anget-anget ayo gorengan pia-pia. Expander tumpakane mentul-mentul sobek kerempuk Kamote SRT warnane apa iki jenenge limited ya. Iki jenenge putih skincarean. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil teko ning showroom Pala Jaya Motor Cebulek bisa buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Wingi sempat kosong, resik ora ana jenenge Expander Matic uga ana. Iki pumpung lagi teko, kuncine kiles. Tipene spot Matic tangan pertama dari baru plat K tahun 2019. Ini dijual khusus kredit 220 juta. Kalau cash 225 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh ndang teko marak showroom. Sing pengen takon-takon bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Ayo Mae, Mas-Mase, Mbake, Pake, TKI ayo. Satset yuk selak payu. Expander, spot, kunci kiles, spion bisa nutup sendiri. Monggo kita sepil dalamnya, ayo.
Nah, apike ngene. Lagi teko wis joke wis bungkusan. Iki ya kuncine kiles kayak Pajero. Monggo lho satset hargane terjangkau, kamote SRT tumpakane penak. Matic wis TV, tombol ya wis istimewa, joker resik ngene. Apa mak-mak dorak pengen siap tahun barunan lho mak. Mobilnya apik. Tinggal pakai. Iki tengahe joke longgar. AC-ne double, duwingin, empuk mae. Monggo lho ya. Sing pengen iso langsung WA Mbak Nunung. Expander Matic Sport 2018 tangan pertama dari baru. Mobilnya apik wis istimewa. Wis ana sensor kamerane mak, dadi wis ora usah ragat kari ngisi bensin. Tumpakane ya enak, mentul-mentul mak. Buktekno nek ora percaya. Buka bagasi belakang. Mobilnya apik, resik ya. Interiore ya resik. Mobil nek mewah mak. Tak doi. Oh, ana nggon beras, ana ndok, ana nggo ada buah. Niki nggon dongkrak-dongkrake nek kene mak ya, lengkap tangan pertama dari baru. Kuncinya kiles, bisa nutup. Spione iso nutup dhewe mak, ora usah neklek. Agar didudul jedit nutup dhewe. Kuncine ya wis pejetan, kurang apa. Monggo sing kepengin ndang teko ning showroom Pahala. Stok terbatas. Lagi ono siji tok, ayo monggo. Wingi sing takok banget aki Mbak Nunung rak duwe, masalah Mbak Nunung lurune plat K. Ora kaleng-kaleng lho ya, plat K tangan pertama warnane favorit. Ki Expander Sportmatic 2019. Dijual dengan harga khusus kredit 220 juta, kalau cash 225 juta nego di tempat. Monggo, ayo TKI piye kabare, tanggane dhewe, luar Jawa piye? Monggo ndang merapat kene pumpung ora udian. Aman nggone sahdu. Nggone Mbak Nunung iki Desa Cebulek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Inayah Putri. Bener nggone tengah desa nyelempit, tapi mobilnya apik-apik. Plate yo lokal, warnane favorit. Nek ketoke ora cethot takok yo suarane Mbak Nunung rada serak marai wingi bar watuk. Semoga dilarisi. Ngono wae matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2018 pemakaian 19. Sapa sing ora ngerti tumpakane Expander? Mesti kanca-kanca do ngerti ya tumpakane paling enak, mentul-mentul, sobek rempuk. Kamote SRT warnane putih skincarean. Mobile lho gagah ngene ya. Ngarep mburi ana bempere. Wis kari nganggo. Kari jalan-jalan. Monggo kanca-kanca sing butuh. Nah, ini dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Expander Exit manual pemakaian 2019. Dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego di tempat. Bagi teman-teman yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Buka tiap dari jam 8 sampai malam. Di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tepotan rumah. Kita sepil dalamnya. Ki lagi teko bener, apik mobilnya wis istimewa. Nek rak percaya buktekno teko langsung ning showroom. Oh, mobilnya wis istimewa ya. Apik, resik, wis coveran. Wis ana TV-ne, tombol setir ya. Full iki. Walah full sak buku-bukune. Monggo. AC-ne ya double. Tumpakane penak. Nggone iki ya longgar. Iki penampakan dari tengah ya. Resik nyaris baru. Wis istimewa. Monggo Mas. Mbak, Pak, Mae. TKI sing kepengin nyenengno keluargane iki lho ora rugi. Mobile apik, tangan pertama. Full variasi. Oh, burine wis ana bempere, pengamane. Ya, tinggal pakai apike ngene. Mobile warnane favorit putih skin kanan. Kita buka bagasinya.
Bagasine longgar. Iki ditekuk iso dienggo turunan. Tumpakane lho ternyaman di dunia. Mentul-mentul. Mobil nek mewah iku ya. Ana gondok ana, beras ana, buah ana. Ayo mak-mak sing butuh mobil ndang teko ning showroom Pahala. Kunci sak dongkrake ya ana nggone dhewe mak. Oh, apik. Komplit. Sing kepengin mobil ning nggone Mbak Nunung kudune ndang sacet selak payu. Kaya wingi wae urung sempet review langsung payu tanggane dhewe meneh. Ayo tangga desa, luar Jawa, luar negeri ayo ndang rene. Iki mobile apik lho ya. Monggo. Ban-bane kuandel, siap pakai. Dienggo 2 tahun nggo dhewe rak mikir ganti. Mobile mata sipit. Ya. Apike ngene. Expander Exit manual 2018. Platnya K tangan pertama full set. Wis ana bentunge. Oh, gantenge ngene. Tanduk dhuwur ya ana. Pokoke cara wong ngono ya Cimbarek. Wedok wayu ya iki. Ayo mak. Dilarisi. Expander Exit manual 2018 dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta nego tepat. Saya kepengen tekon apa nganu wae langsung WA. Saya kepengen tukar tambah teko Moro showroom. Wis ngono wae. Cukup ya kabeh kok. Saya kepengen luwih detail WA. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan Toyota Rush-G 2024 manual warna favorit putih skincarean. Kamote SRT plate K tangan pertama full set kilometer baru 13.000. Nah, ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing butuh mobil apik taune nom moro ning gone showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA ya di 082 225 07 3658. Iki kuncine wis kiles, AC-ne double, wis TV, wis pokoke kari nganggo. Bensine wirit, pajeke murah. Kita sepil dalamnya. Mobil pilihan. Oh, walah apike kene jerone. Ya. Mobile je bungkusan plastik kabeh. Kaya ora tau dilinggahi oh ya, wis TV bawaan dari pabrik. Tombol setir. Apa iki jenenge setire kok jeruk purut ya. Kuncinya juga double. Monggo mas-mas sing butuh yuk ndang teko rene. Kuncine wis kiles kaya Pajero. Ayo piye TKI padha ora pengen, monggo sing pengen nyenengno keluargane lho ya. Iso cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Lengkap semuanya. Pokoknya tinggal apa iki? Tinggal ngisi bensin. Ayo siap jalan-jalan. Cocok buat tahun barunan ya. Nyaris baru. Wow. Dari depan sampai belakang joknya masih bungkusan, AC-nya juga double, longgar, airbag-nya juga ada ya. Di tengah ada, di depan juga ada. Udah ada pengaman asli dari pabrik. Ayo mak-mak, monggo. Ban serep belum pernah turun. Udah dilengkapi sensor kamera ya, ini asli bawaan dari pabrik. Oh ya iki. Jadi wis ora raget piye-piye, Mak. Sekarang nganggo tok apik mobile. Ini penampakan dari belakangnya. Oh ya, joke seh bungkusan. Apike ngene ya. Durung tau dilinggahi. Saya jajal linggih Mbak Nunung. Walah kepenake pol. Ayo saya kepengen ndang teko loh. Daripada beli baru, mending tuku neng showroom Pahala. Keneng apa? Iso jagong, iso ngombe kopi. Pokoke paling penak ning gone Mbak Nunung. Ya iki ya mobile. Saya kepengen langsung sacet WA. Aja ngongko selak payu. Nek wis payu Mbak Nunung mbok kon loro. Angel masalahnya taune iki kan nom. Tetep wonge jedo seneng nganggo. Monggo Mas Mbake Pake Make yo dilarisi.
mobil ras G manual 2024 dijual khusus kredit 225 juta. Kalau cash 230 juta nego di tempat. Monggo-monggo. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Avanza lampu tumpuk mata sipit Veloz manual 2019, warnanya putih, skincarean jarang ada. Ayo mas-mas, mbak-mbak, pak ayo sing kepengen monggo ndang rene iki jarang ada. 1 tahun sekali belum tentu ada. Makanya sing kepengen monggo ndang merapat ning showroom Pahala. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Sing kangen jagong monggo ndang mrene. Nah, kita sepil dalamnya. Ngomong-ngomong ki harganya khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Avanza, Veloz, mata sipit, lampu tumpuk. Dijual dengan harga 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Wis cover jokan, TV, tombol setir, jengene tipe tertinggi ki apik-apik. Kuncine ya double, tangan pertama. Kuncine iki pakai tombol udah kiles, spion bisa nutup sendiri. Ya. Iki bagasi. Iki nggon tengah ya. Longgar, tinggal pakai mak. Monggo. Jarang ada iki kok. Full variasi. Wis TV, wis kamera belakang ya. Wis istimewa. Monggo mak. Sing pengen tukar tambah ya ndang rene. Sing pengen kredit, cash, pokoke sorene buka full sampai malam. Ya, iki penampakan dari belakang, AC-ne double, dingin. Ini mau regane 175 khusus kredit, 180 juta nego di tempat. Avanza Veloz manual 2019, lampu tumpuk mata sipit. Iki leader penjualan, sing golek wakih barangnya ra ono. Ya iki. Monggo sing kepengin ndang rene. Iso langsung moro ketemu Mbak Nunung jagong ngombe kopi. Matur suwun.